Sabdo winedhar dinten Rebo tanggal 9 Agustus 2023 kanthi irah-irahan Mardika saka Kaluputan. Paduka mboten badhe manggihi menapa-menapa ingkang awon ing cangkem kawula mboten wonten panerak. Jabur 17 ayat 3b. Njaluk pangapura kuwi gampang banget kaucapake. Nalika miwiti utawa mungkasi acara, pawicara ing sangarepe wong akeh wis mesti njaluk pangapura. Saben kita ndedonga nyuwun pangapura kuwi ora tau lali. Ing pangibadah minggu ana perangan nelangsani dosa. Iku kabeh mratelake menawa sejatine saben wong ora kepengin gawe kaluputan. Emane kerep kedadean nalika cetha kabukten nglakoni kaluputan malah ora gelem ngakoni lan selak keporo nyalahake wong liya. Pandonga Daud beda karo liyane. Daud nyuwun pangauban marang Gusti amarga dikuya-kuya kamangka Daud ora rumangsa luput sajroning pangucap sesrawungan lan tumindak. Daud nyumanggaake Gusti nguji uripe. Satleraman Daud kaya kumalungkung, kaya-kaya ora duwe luput ana ngarsane Gusti lan pepodo. Nanging sejatine dudu kuwi kersane Daud. Sebab ing perangan Jabur liyane nalika ngrumaosi gawe kaluputan, Daud nelangsani kaluputane nganti glubrut awu, ora kersa dahar lan pasrah nyawa marang Gusti. Kanggone Daud ngakoni kaluputan iku dudu mung kembang lambe, nanging ngrumangsani lan ngerti lupute. Margo ngakoni kaluputan iku ateges nduweni niat mardika saka kaluputan mau. Mardika saka kaluputan tegese ngupaya aja nganti tumindak luput ninggalake kaluputan kang kelakon lan ora mbaleni kaluputane. Mardika saka kaluputan dudu rumangsa ora duwe luput malah kudu ngerti kaluputane apa nelangsani lan meratobat saka kaluputane. Senajan lumrah ora ateges manungsa dikeparengake nglakoni kang luput, wong pracaya kudu ngupaya kanthi tenan ngedohi kaluputan. Mardika kaluputan tegese ora tumindak luput utawa diapura lupute amarga mratobat. Mula ora tinemu kaluputane ing ngarsane Gusti. Amin.